Waduh, jalannya menjeglong-jeglong saudara. Waduh. Iki dalane berlubang-lubang iki jalure sing arah ning Giring iki. Bismillah. Teng dedet ana penerangan kiwa tengen dualane lele maaf ini yang bergoyang kendaraan ya. Iki kira pilih ndi nih dalan iki. Iki sapa sing tau liwat kene nek tengah bengi lho. Cerita lho. Lele. Waduh. Rasa yo milih wis. Tabras wis. Jeglong wis. Trontong-trontong ning lampu karo klip-klip abang motor sarak tekan Giring.